awak dhewe saiki kan sedang pentas di tempatnya almarhum Pak Seno Nugroho niku dalang kondang. Oke. Ila hadratin ila ruhi Seno Nugroho. Al-Fatihah. Wes jan. Yo. Saiki garis seneng-seneng. Waduh. Awak dhewe harus bersenang-senang. Yo aja gelem kalah karo walandi-walandi lho. Mau wis diomongke apa budak-budak barang yo ora apik yo. Landane dipateni wae. Yo. Saiki wolah ana tembakan barang kuwi. Wah, menakutkan. Dikai mainan kok malah dar-dar-dor dhewe piye. Karang ya sok nembaki kok ya. Ah, tembaknya itu jangan di mana-mana ya nanti pating telecek kuwi ora apik kuwi. Wah. Senengane kok le nembaki nendi-nendi. Suka ngono saya suka kok alasane lho. Wah ditembak ditolak ya ben ke wae. Wis dah. Wolah pray for Wisnu barang yang ngopo. Wah sopo mati kowe. Yo, saiki garis sesenengan sik awale klasik-klasik dulu ini. Ular kambang. Wah. Ah, ular kambang sik yo. Sopo iki sing gelem iki? Oh, heeh sindene sapa wae iki? Oh, ada yang absen iki sing izin iku. Mbak Mega, Mbak Sasa, amargi nek Mbak Mega niku wonten acara ten Gunung Kidul. Nek Mbak Sasa niku pengen wolah kepengen napa jenenge fokus UTBK niku fokus belajar ngono lho wajan anak mudai belajar sik yo iki sapa iki sing gelem ayo oh perkenalan sik niku sing dua itu yang baru itu ini sudah tiap hari ini yang sebelah kiri saya ini. Yo, saking napa niku yang ketiga, yo. Mangga, Mbak. Ayo, yo. Sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu. Mas sinten namine? Kula Harli. Wayange yo. Oh, wayange wo. Tak kira kula. Wayange kok. Kula naminipun Mas Sudar ya. Sudar. Nggih. Oh, nggih Mas Sudar. Nami kula Mas Sudar. Mas Sudar seksi ya? Mas Sudar seksi. Oh iya dong. Wah, jan wah. Asoy wah. Asoy geboy ge. Jen dari Pitepangan, kula Okta. Ya. Oh, Mbak Okta, asalnya dari mana ini? Kula. Bola. Banyol jan. Kula saking Melati Sleman. Oh, daerah Sleman nggih. Nggih. Kuliah napa-napa, Mbak? Manut napa-napa? Wo, nek diapa-apake manut ngoten niku. Wo. Nggih, tasih kuliah. Oh, tasih kuliah. Kuliah ten pundi, Mbak? Wonten isi Jogja. Isi Yogyakarta. Jurusan tari napa-napa? Jurusan seni tari. Oh. Kok iso nyasar ten mriki napa niku Mbak alasane, Mbak? Nggih samben-samben. Oh. Mboten nggih pengen sinau ngaten mawon. Oh, nggih padha-padha le sinau nggih berarti. Kula nggih tesih belajar niki. Kalih kanca-kanca. Mati rembug ya. Oke, Mbak. Selanjutnya mawon niku. Nggih, Mbak, sinten jenenge, Mbak? Naminipun?
Ya sugeng dalu. Mas apa? Mas Sudar. Nggih, kula Mas Sudar niki. Ora ketok Wo lah. Cilik kok ya ora ketok. Alah cilik. Wayange lho, wayange cilik lho. Oh kaya baut e. Pripon? Pripon? Oke, yo perkenalan sik to, Mbak. Namanya siapa, asalnya dari mana gitu. Ya, nama saya Saraswati. Oh, Mbak Saraswati. Iya. Ini bahasa Jawa apa bahasa Indonesia tuh? Yo sak-sake mawon, Mbak. Kula nggih prayungan niki. Nggih. Kula saking Bantul mawon. Saking Bantul. Nggih. Oh. Mbak sapa sing sauran? Adine. Mbake masih nggih nggih, Mbak. Sinten? Sampean niku. Adike. Adike? Nggih. Kok adine wis duwe putra kok kowe urung nikah iki? Kok ya percaya wae ta Mas. Aku Ya, mau ora ditakoni karo kameramen nih lho. SMKI kelas pinten, Mbak? Ngono kuwi jare. Oh. Ya masih tidak boros kok ya wajahnya itu ya. Ora ngerti wae aku isih TK, Mas. Oh. Oke. Nggih, nderek latihan nggih, Mas. Nggih, Mbak, kula nggih nderek latihan iki. Oke, yo, langsung ke intine saja niki. Langsung ke intine saja. Ular kambang sing kepengen nembang sinten iki? Wala ojo aku. Oh yo. Mbak Oktarien yo. Oh, lho lah. Oh iya wis Mbak Saras. Slendro wae. Slendro. Yo Mbak, tetes. Saji seswa arane sona apa-apa putraku sabar narima ora pati ayu nanging ya mas mane
Sudah, nggih. Lanjut. Nah. Aku jane meh cerita iki. Wul, iki yo aku jane bersyukur banget ngono lho. Iso mayang nang kene tur membawakan lakon Geger Batavia ini. Iki sakjane yo impianku ket kelas 1 SMKI. Nah, baru terrealisasikan ya semenjak saya bersama teman-teman di sini, ya teman-teman yang sudah meluangkan waktunya, terus om-om, Pak D, kru-kru dari yo sound system, terus lighting dan lain halian iku. Kulo wah berterima kasih banyak beneran iki. Tanpa orang-orang di sini iki jane ora bakal mlaku iki. Walah malah dintai jan. Jane ora bakal mlaku. Yo oleh sebab itu saya berterima kasih kepada teman-teman semua yang ada di sini. Dan jujur iki latihan mung 5 hari. Latihan mung 5 hari tur yo sing teko yo beberapa amargi yo enten kesibukannya sendiri-sendiri toh. Nah, yo tepuk tangan buat kita semua dulu teman-teman. Wolah, apa gunanya tepuk tangan? Wih, ben memotivasi wih. Tur kok ngopo aku jane kepengen gowo iki lho. Kepengen go wayang babat Nusantara iki ngopo to jan? Apa? Aku jane ya jujur wae, jujuran wae. Iki aku jane prihatin ngono lho ndelok yo generasi-generasi Alpha, generasi-generasi Z, yo kasarane milenial lah ngono. Kan akeh-akeh saiki kan do ora ngerti sejarah to. Nah, nek coba wong Jakarta apa wong endi kono? Wong jero dusun ngono. Ditakoni ngene iki. Kowe ngerti ra Sir Thomas Stamford Raffles kuwi sapa? Ayo, coba tebakan sing ngerti sapa? Wah. Thomas Stamford Raffles. Ra ono sing ngerti to. Ya, nah oleh sebab itu kenapa kok saya membawakan wayang babat ini? Amargi yo kepengen apa yo? Siji, ben cah-cah zaman saiki iso seneng wayang terus iso belajar sejarah secara tidak langsung gitu loh. Awi jane prihatin jujur wae. Yo. Setelah itu iki yo jane iki aku kemarin yo entuk omongan dawuh saka Mas Abron iki. Nek sakjane wayang Diponegoro Ringgit Diponegoro niki, niki kabeh niki sing yang saya pakai ini itu hasil support dari IKA Undip, Ikatan Alumni Universitas Diponegoro untuk paguyuban Trah Pangeran Diponegoro. Nah, seperti itu, Feng. Oh, iya. Yo, saiki awak dhewe lanjut ke gocekan wae. Apa? Sarung jagung? Yo langsung wae lintang astronot yo. Wah, jan. Monggo, kiye. Iki ana sing kepengen duet kiye. Mas Dimas Semar nih. Waduh, Abah Dalang. Kali sinten yo, sing gelem yo. Mau yo Mbak Saras ya wis, ngono to Mbak Okta ya wis. Oh sama Mbak Laras saja itu gimana itu? Gimana Mbak Laras? Laras.
Yo Mas Dimas. Munggah riyen yo. Yo. Sugeng dalu Mas Hari. Selamat malam Mas. Ya, bagaimana ini? Oh Mas Sudar ya. Oh ya Mas Sudar. Dan Oh Mas iya. Dongfeng ya, terima kasih. Wow. Ini kok jadi saya yang suruh berdiri nih gimana ini? Wah, briefingnya di awal kok yo. Enggak ada. Briefing apa itu? Nanti kalau ngadeg itu susah. Wah, nek ngadeg yo sisan to yo. Ya. Dan langsung mawon nggih. Nggih, langsung mawon Mas. Mbak siapa Mbak Laras ya. Wah, cetro iki wah. Jane pilih Ya, Mbak. ya, ya. Jane pilih Mbak Laras apa Mbak Sarah? Sama-sama piye arep kuwi? mau. Karo Eka gelem kok. Oh. Ning karo didugang cengele ning. Ning karo didugang cengele. Prek. Ya. Ning karo kula bedhe. Oke, monggo. Ya, monggo kanca-kanca. Dolan. Oh. Yo. Ya. Yuk, Mas. Asik. Yo. Asik. Siang pantoro ratri monge ling manis sing ati setiaku iso duweni marang sang Yasulasti. Rasa kangen kang liputi lintang bulan hati-hati upayane nyata dalenjani janji semuanya semuanya Wong ayu tresna mungkin arya tombo susah jro ning atiku. Wong terus anggap rasa tipu tresnaku tulus rengaku. Senadyan ngaruhi banyu segara rasaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa ansat sakarakan Wis tresno ora bisa dipisahno. Iya iya. Iya iya.
para ratri mengeling manis hati katan amling kemarang sang yasulasi Terima kasih nggih Mas Dimas, Mbak Laras. Oh nggih. Ini sama ya. Saya sangat berterima kasih juga ini pada akeh men to yo le berterima kasih tak pikir-pikir ya. Tapi ra apa-apa, aku incen banyak orang yang membantu proses ini berarti itu. Saya berterima kasih itu kepada dua penggerong hebat nih. Namanya niku yo Mas Dimas Marwi mau karo Mas Sutris. Penata iringane kuwi Mas Sutris sing nata iringane. Sing gaweke jalane pakliran kuwi Mas Dimas. Sing sapa iki? Sing gawe naskahe nanti. Wah, maksud sing membuat naskah kuwi jane bareng-bareng yo. Ning idene saka salah siji wong. Bapak aku ngerti, yo ngerti wae. Yo intinya sangat-sangat berterima kasih untuk orang-orang di sini semua yang sudah hadir juga, ngoten lho. Yo. Nah, saiki kepengen lanjut apa ora iki? Oh iya monggo nggih. Kita lanjut ke ninggal katresnan. Waduh. Iki jane ono permintaan iki jane. Ning aku ya ora tegel, tak sebutke wae. Iki ono sing kepengen ninggal katresnan jos iki. Mas Sutris dikon munggah. Piye kanca-kanca? Ayo, ya nggahke ya serampat. Yo. Oh ya. Oh ya.
Ae. Gentak tak. Pun. Iki kok malah ditluturke niku pripun, Mas? Karepe niku kan napa kula ditluturke niku? Oh, lho mau sapa ngelekar ngono yo. Niki jane don jarak kula napa pripun nggih? Ya ora ngono kuwi to. Kuwi tandha katresnan. Mesake lho jaiponge kuwi. Witekno kene wis rampung kono isih ngotot mawon, Nggih. Ya. Mutung, juk ngono kuwi. Ya wis cah-cah mesake sesuai. Apa kuwi? Kula macak rai melas kene iki. Niki mau napa ninggal katresnan? Ninggal katresnan. Lah ninggal katresnan niku wedok-wedok lho. Yo ora apa-apa. Maksudnya yo duit iki. Iki mau mergane ana sing ngomong iki ninggal katresnane engko ninggal katresnan jos ya Mas ngono kuwi. Karepe ninggal katresnan jos niku pripun? Yo mbah sambil joget apa piye ngono. Ya kaya biasane to yo recik-recik jos ngono kuwi. Bendrong jos ngoten niku. Nggih niki sing katuran nembang sinten Mas? Bareng-bareng apa piye? Lah nderek kula. Bareng-bareng nggih. Langsung kabeh kur waduh. Kur nggih, simbak-simbak sinden. Joget-joget. Kur. Ah, pripun? Piye? Ajeng kur napa ijen? Rembugane kepiye? Kepiye? Kur napa ijen? Niku. 1 lawan 1 apa 1 lawan berapa gitu? Wah. Suka. Pripun?
Ajarane Mbak Katon kali Mbak Laras kepengen duet niku. Pripun? Pengen joget. Wong nggih. Duet wah jan. Kuping. Ora ngono kuwi Mas, ora Mas. Ku aku ndak turun saka panggung. Yo, irah-irahanku ilang. Wih lho nang kono lho. Yo, Nggih, Mbak yo, Katon monggo. kali Mbak Laras. Ninggal katresnan. Katresnan. Monggo Mbak Laras Mbak Katon jumeneng monggo. Tahun ngarep mawon pripun? Saniki. Yo. Saniki Mas. Aduh. Nggih, kula tak sekedap kula tak. Wah, jan.